terus. Jaga tekan bang virus. Orang ketinggalan kan ya ayani. Aa datang. Mama tiga. Nok Epi. Yo. Eman, Eman ayu ne. Kakek Kang Ucin. Ucil sebesar Kang G, Kang NR. Kita wis ora sudi nok lebi sampai kapan bilali nok sudi nih sudi awal. Genok Levi single singapur agenok Nurjana iya nok nana sing dema yeyi bunda opi agi ayah opi ya gede iya sampai sel agenok dia amore iya nok eti sing duwe grup karwet sarang mas April ya gede aku bunda di darapli iya kami junti nok sunti nih percuma dati wong Kang Herman sing duwe opo plus spesial kangge Bapak Haji Nadi Mame Aman ya ya kui mati kita wisu Pak Kang Ucil sampai mati kan durung renang lapor durung masih kangge Aucil ayo ti kangge ayah uti ajak kuslina singgah kusro untuk Kang Wele kangge singgah banyak muruk dihormati Kang Wele anak paname singgah banyak muruk anak paname singgah banyak muruk anak paname singgah banyak muruk Bapak Haji Nadi Mame Jela Kangge Kang Ucil Kang Tosin Sibe Joko Putra Mandiri Uy Uy kita wisu sampai mati kan durung renang lamun durung bunda api wis ora sudi nok levi sampe kapan bilali nok dia amore wong larane ati lajan ramas geti bebekku nok dia amore angin nok levi singgah singapur Ake sike banyu murung Papai Amanda Aayani Aglom ini hajak kuselina Sinde ngabus roh Nok sultini Sinde awawan Aglom
Buddha di Nerapi Rok Tati Junti Bercuma jadi wong lanang yen durung katir man gawe sirang-irang Angga Kuleli Kak Herman sing de Octopus Angga Bunda Opi Ayah Opi Gening Sampai mati nopiak